Enggak, Dek Rina, enggak. Dicengak, Dek. Iya. Hatta. La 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 la. Jian, suara kok apik-apik, jejare neh. Urut kaya kopiok nganti lembut. Pakan. Ya hene lho, kowe mau rak wis entek rames. Opor, bakso to? Kok wis nakoke pakan meneh. Iya. Bocah kira. Lewangsulan ya jadi kan lemu. Ya, terus. Tenagane swara iki rasa. Putune Mbah Marijan. Jejere meneh. Ayo wis. Nang nyawang kowe iki seneng. Saji seswa. Nah kok sajen. La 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 la. Saiki sinden ki mesok kok. Iya. Alate wis apik, make up ya wis apik. Iya ya. Mula kudu jaga swara, kudu jaga penampilan. Oh iya.
Zamane sinden simbah biyen ki nak pupuran biyen anggere pupur entek ngono terus gecek gaplek kae. Gaplek. Sing do dienggo saiki ra gaplek ta kuwi. Pupur iki asline gaplek amongi. Terus gawa nang pabrik dungake kapal nang kono digerus. Dikeki wangi-wangi karo zat pewarna. Oh ngono. Iya. Asline do pupuran gaplek men ora krasa. Lah ya tampuni telek sekilo. Sound system ya saiki wis apik jamane simbah kuwi miki loro, tek dalang karo tek sinden. Gek mengko miki iki ora model kaya ngono kuwi isih ombu lepek kae buntel kacu amoh. Ngono kuwi anggere bengi-bengi kae iki sindene kutut manggung karo nginang. Manuke kutut tak pakan ono sinden biyen kuwi anggere wis ngantuk kae terus tuk kenapa kena untune iya saiki wis modern jejere neh anggere durut ki ngono ya Trangka Kor ya Hop Trangka Hop tumpaan sampanji aku bungah karo adik-adikku papat dene padha duwe pawitan swara kang becik rupa kang semake mung melu ndedonga muga-muga sesuk dadi waranggana sing kondang sing kaluka. Wong ngono. Iya. Wong sinden kuwi anggere wis kondang wis kaluka tenan iso nggo urip kok, Nduk. Wong ngono. Tenan kok. Tuladane si kae Kesi. Kesi kae anggere tanggapan ngono paling ora 4 yuta, 7 yuta. Iya. Tumpakane ya Honda Jazz. Oh iya ya. Tur mergane aku seneng yen adik-adikku padha gladen lan ngudi nggone dadi waranggana. Merga waranggana kuwi iki gedhe lelabuhane. Siji tumraping budaya, kuwi cetha. Loro tumraping agama. Ana sinden kok labuh tumraping agama iki. Ana sejarahe, Nduk. Sejarahe kepiye? Sejarahe sinden labuh tumraping agama kuwi rikala mbangune Masjid Demak. Rikala mbangun Masjid Demak. Iya. Merga
saka guru Masjid Demak kuwi dudu sembaranganing saka dudu sak-saking kayu, kudu kayu jati mengko kang pinilih. Oh ngono. Ya, sejarah nang kene. Lah, anggone mbutuhke Masjid Demak kanggo saka guru kayu jati sing gedhe mau kang akeh ana nglaladan Danalaya. Oh iya. Mongko Danalaya Demak kuwi adoh. Mongko urung ana truk, urung ana fuso kaya jaman saiki sing nggo ngusung kayu mau. Iya. Carane mung dikelekke ana kali. Oh iya. Ning bareng kayu jati mau dikethok, cemplungke ana kali mau ora gelem kentir. Kayune jati ora keli. Ora. Jur. Nah, ana salah suwijining para pinisepuh ingkang wis manunggal lair batine kunjuk miyang Gusti ndedonga. Wusana antuk wangsit. Wangsite kayu jati mau yen arep kentir kudu diundangke sinden. Oh ngono. Tenan diundangke sinden. Mongko nek sinden jaman biyen iki ya susuran ya sudut. Ning ora cah-ci. Oh. Nah, tenan. Bareng sinden mau bawa. Kuwi agi bawa lho kuwi, Nduk. Urung senggak. Saya nggih senggak ki gayeng ngetan bali ngulon mlakune digawe-gawe. Ngono kae. Apik wae. Mangane ya, timun sikarane ayo kanca do berjuang. Oh. Nah, bareng sinden mau nembang, kayu jati mau klithik-klithik kentir. Oh ngono. Tekan Demak. Usana banjur dibabar dadi saka guru Masjid Demak. Rikala semono wae kayu jatine kurang. Banjur karo panjenengane Jeng Sunan Kalijaga, tatale mau ditata. Wusana saka keajaiban merga saka Siing Gusti tumrape pawongan rikala semono banjur iso kababar dadi saka seprene isih. Oh ngono. Kuwi sejarahe. Lah, sinden nak nabuh tumraping agama nggon kuwi. Oh ngono. Dadi sinden jaman biyen kuwi iso ngentirke kayu jati. Oh ngono. Ya, beda sinden saiki. Piye? Nak sinden saiki sing kentir ora kayu jati. Apa? Pomahan, mobil. Barang keli tenan, Nduk. Saya penyanyi dangdut iki guanas. Tenan derajat pangkat bondo donya keli tenan ora mung keli, klelep. Oh ngono. Weh tenan kok. Kok derajat pangkat melu kendang melu keli. Contone ana anggota DPR ya wis rada suwe. Sing kedanan karo penyanyi dangdut. Oh ngono. Entek bondo donyane entek, ora dipercaya meneh karo masyarakat nganti dipocot kalenggane anggone dadi DPR. Wusana saking isine mapane saiki ning Amerika. Wis isin ndelok tangga teparo. Oh ngono. Mula dalang wiyaga anggere cedhak-cedhak karo sinden siap-siap keli. Oh ngono. Kejaba aku. Oh. Sebabnya nek aku sing tak kelekke ora ana kok. Arep kentir kok iki ya melu ngeli sisan. Wah iya. Ngono kok. Ora ana sing dikentirke kok tenan. Wah iya. Iki mula adikku tenan. Iki dadi waranggana sing apik, kudu duwe pedoman. 3. 1 pawitane swara, pindho pawitane rupa, ping 3 kudu geleman. Sing elek ngeri. Lho ngene lho. Kudu duwe pedoman swara, arepa rupane ora ayu, nak suarane becik ya kuwi dalaning payu. Kosok baline, arepa suarane ora apik, yen rupane mau neng semake ya dadi dalaning rejeki. Iya. Ping 3 kudu geleman. Kudu geleman ku ora terus karo sapa menyang. Ora, dijak sapa wae mangkato tur aja milik nggon masalah dhuwit. Dadi gaweane dhisik dhuwit ki keri. Mergo apa? Kaya dene wong dodol rega nggawa rupa. Yen pancen gaweane becik, trap-trapane ya apik, kuwi mesti sing arep ngundang wis menggalih. Oh, nak waranggana ngene iki tatarane ya semene. Ngono. Oh iya. Waton sing ngundang ora sedulure kuwi mau. Nak sing ngundangi tunggale tetep tekor. Wah iya. Nak sesuk. Wah beres nak sesuk nduk tenan. Kena dijagake. Wah iya. Soale wis arep rendengan mulane kuwi. Iya. Tenan ngene iki.
hati sedulur seneng. Ayo diteruske anggone nembang. Iya. Mbok ya sing gumyak-gumyak, Mak. Sing gumyak-gumyak. Ya. Sing gumyak-gumyak ya kena. Ora ana pamundutan. Ora ana. Oh iya, coba ngaturake caping gunung kunjuk para pinisepuh, para sesepuh ingkang kepareng tirakatan cegah sare, Mak. Oh iya. Jengglengke ora? Jengglengke ya apik. Oh iya. Sapa? Budhe Tati. Oh iya. Monggo Budhe. Pun bawani. Iki uga katur panjenengane Bapak Hadi Susiswa. Lan panjenengan ibu uga panjenengane Ibu Siti Jariah sak keluarga sedaya. Oh iya. Lan para pinilenggah lan para pamriksa. Iya. Monggo Bu. Sing gender ninting seru iki ada rasa apa ya? Awas. Ya. Jling. Yen memajeng mung karo janur kuning. Nah, nih bocah-bocah ki do sinau cengkok. Arep Budi Darti ki wis sepuh ning adat sing wis ki waranggana nom karo waranggana sepuh ki cok titis sing sepuh-sepuh. Sing nom-nom ki urung do titis-titis. Anggere sing sepuh ngono ki cengkoke titis. Tenan kuwi, nek sing nom kuwi dadak ngajari. Cengkoke sing apik dimirengke kepiye ngono iki isih mulang. Mangga Bu. Cek ngono ngarenge. Kulino. Raden Harya merangsang mijil saking kedaton. Aku yo kelingan jendol kayak ngetoprak mbiyen. Le metu digagah-gagahke jebule jarike mburi nglinting. Jedit. Oleh metu wis wah brungoso ketok nggon raweng kae. Surjane model anyar. Jarike separo kae, ning sing mburi keslempit dadi bokonge ketok. Kaya nggonku ya ana ngetoprak lekek perang mempeng kejeblas. Dadi kok malah lara lakange. Ale perang iki mempeng banget ora ngerti nak blabake iki getas. Age perang gludak blesyung. Mongko Arya penangsang ya kejeblas. Esuk-esuk wis ora iso ke taman tumbak kuwi. Iya. Monggo Bu. Ngeprak kenceng cuak pas karo kendange tuanja. Ya ana dalang sing prak. Ya ana.
Sikile nganti nyote. Lin nonton mempeng aku. Sapa? Eneng ya. Telung dina no jarike suwek yakin. Monggo Bu. Arek kleru amba Bu ngene. Monggo. Panas udan Ananeng anenom aja mepet-mepet. Ora. Sing ngomong rongos. Ini opa. Mangga Bu. panas udan Ngeling-eling. aling-aling capek gunung Ya. Nyamber kiwa tengen nunggu jejer nggo tamba kangen. Jawa Timuran mojane. Ayo, ini tadi Bali. Ayo. Monggo Bu. Sarta Para suling kumandang suarane. Hae. Oh ya. Mangga sambung Dik Rina. Ning halus kae.
Terus ke Wahyu. Ya, siap loh. Takut takut. Dandut ke. Yo siswati dandute. Yo, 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 yo. Mbak ta, ayo berdondi laras ngene iki. Ora nak akur. Wis tekan wae. Iya, Nduk, apa? wis diparingi pangandikan awake dhewe supaya ora siswe mung kanggo intermezzo sedela. Kanggo panglipur sedela ayo. Awake dhewe dadi abdining ratu aja nganti mengko dadi dukane ingkang sinuwun. Iya tak derake, Mak. Kukuse dupa kumelun kumendeng semundul ngantariksa tinampa sang Udyapati kawengku sagung jajan nanging sanget hangi pisang rasikane kok putra kang hanjok saking wiyati Tan Kacandra ingkang wonten kedhatoning Astina Prabu Duryudana ingkang wis pinanggya kawan ingkang garwa nunggih ingkang wonten pagelaran Jawi Rekyana Patih Harya Sengguni ngawe sangganing para sata Kurapating Blarat Pating Durga tambak marang ketrajang banjir bandang.
Halo apa? Nungsung warta. Lingguh nggih. Monggo. Mijil saking negeri Ngastina kung ingkang prawadya bala Kaswa lerasurya wadalira saking acoloni tuk mungup-mungup haning bocah ing mukir berbabah bang sumirat Paman Mati Hari Sengguni ingkang putra Dursasa nyadong dawuh lho. Menapa dhaipun Kang Prabu Jaka Pitana Klatri Ambabar ingkang putra ing Banjarjuna lho.
Paman Sengguni medal Jawi ingkang putra nyadong werti paman. Harya metu njaba ingkang putra nyadong warta paman pleseng jenar metu nglatar. Ingkang putra nyadong kabar. Warta werti warta kabar man. Paman ingkang putra Tirtanata nyadong dawuh wiwing sati nyadong dawuh paman. Man dawuh man. Ingkang putra Citraksi ajeng peng man. Ajeng peng man. Paman kulo ajeng peng man. Yen ora ana emping enenge payak trolo doyan. Ajeng emping ajeng emping. Ajeng emping pawarta. Lah, ngono ora genep ngemping pawarta. Nggih. Ni lara mata niki ajeng budal ceng-ceng teng pundi man? Kula ajeng nungseng warta awit dedahipun paman Sengguni ngono. Sases diarani nyemoni urung dikeki rokok. Nggih. Mila kula nyedhok kaya apa wae megap-megap. Paman ingkang putra Kartomar menyadong dawuh ingkang putra Swatama nyadong dawuh paman. Babat iki putra diprogati ki nyadong pawarta tetapa dipun Koko Prabu Joko Bidana. Kepada kabar barono dumateng putra Durmagati iya kaloro kula sampun nenggo wiwit kala wau. Mila ban yen boten enggal-enggalipun paringi dawuh niki mangke ajeng napa rak kula niku boten tanggap ngono lho. Nah, dadi man kali kula menekke ten 11 niki mugi paman enggal-enggal paling dawuh dumateng ing putra pun Durmagati gitu lho. Tek jempolmu mbok ten 11. Sesasi boten banyak niku blecet ya. Jadi wingi sesasi ramayang bodo 3 dina kok medhun kok mlicet. Terang anak suwi ora dienggo ki ya iso mlicet jempol. Ya apa? Ya bilung mriki bapak jeki gal paling jauh kalian kula. Ya napa dipun Koko Prabu, Mbak? Ngene, Durmagati nggih. Dursasana nggih pripun? Dawuh rakamu iki mau jroning pasewakan ingkang padha dingendikake amung anggone bakal njodhokake ing antarane Lesmana Dakumara kelawan Janakawati putra ing kasantriyan Madukara. Lho kok jodhoke niku pripun? Ngerti ya? Lesmana Dakumara kuwi bakal kepengin palakrama kelawan Janakawati. Lah bocah niku bocah sial. Ajeng jawab karo sinten-sinten ora tau kelakon. Menika nyen bocahe rada sakeng teke dadi anak ratu ning kentir. Dadi ajeng rabin niku ya angel saya kok golek sing ayu. Lah nek ajeng cepet niku golek sing wuta napa sing pincang. Nggih payu ngoten mawon. Tenan niku. Hang Sarja Kesiwa niku lunga-lumeng karo jendol ketularan keliring Pakartine. Mula gering niku kula syukurake. Ora mudhar sisan. Oleh kasar men tembunge. Ajeng ngoten niku napa sampean niku mboten mireng kabar to, Man? Janakawati niku pun ajeng didhawuhake kali Antasena, ngono lho. Nak sampean kok ajeng ndhawuhke Saljuksuma niku pripun? Mesti kelakon jalaran Kakang Durna ingkang wani bakal ndhawuhake merga Janaka kuwi putra siswane Kakang Durna. Ajeng kaya ngoten niku jenenge sami ngrusak pagelayu bedol tulus ijo, mbubrake wong omah-omah, mbubrake wong jejuduhan. Niku hukume gedhe niku, Man.
Sampeyan niku ya gebangeten kula pun kandha bola-bali mbok ya sampeyan niku sing apal karo hukum. Mergo hukum niku teng pundi mawon lumaku. Ora usah kemantos ngandhake hukum kowe, he. Lho niku nyatane lho, Man. Ngeten lho. Hukum niku wonten ana pirang-pirang. 1 hukum alam, 2 hukum adat, ping 3 hukum negara, ping 4 hukum karma utawi hukum tumindak. Ngoten lho. Niki sampean kudu apal. Nak sing 3 hukum alam, hukum adat, hukum negara niku iso diwiradat. Ning yen sampean tumindake ala pun kecandak hukum karma mboten iso diwiradat. Nak sing 3 iso, Man. Lah kok iso ngandhake? Lho saged mawon. Tuladhane apa nggih? Hukum sing angka 3 mau kok bisa ditolak. Upamane hukum alam kuwi panolake kepiye? Lho ngeten, mung gumantung hukume nek panase srengenge niku ana panolake nganggo payung utawa kudung. Wonten udan ya nganggo mantol. Nak nang alas methik godhong sente niku pun mbak udanan. Ngene lho. Upamane hukum adat. Nah, hukum adat niku ya iso diwiradati. Upamane desa mriki niku nek ajeng slametan pendak taun kudu nganggo ingkung kebo. Ha, mongko kebo niku larang. Niku le miradati gampang, Man. Ngangge gori. Disikili papat diselehi sungu niku pun muni ingkung kebo. Menen? Ngono. Nggih. Lah hukum negara. Hukum negara niku gampang meneh diwiradati. Nganggo pintere micara. Ngono lho. Upamane pun ana dakwan kudu nampa pahukuman 4 taun dikunjara. Niku iso diwiradati, iso entuk pengentreng-entreng waton pinter le micara. Saya nganggo dhuwit bubar kasuse, Man. Pun pinten mawon Nara Praja Ngastina sing entekke dhuwite negara pinten-pinten mawon. Ora konangan. Mergane pinter micara, hakime do doyan dhuwit. Lho niku bubar kasuse. Pun sik niki teng TV ora ana kasus korupsi ngenten Nurdin Top. Ngeten. Ngeten niku, pun. Mang percaya nek kula nek pun kecandak hukum karma, sapa gawe nganggo sapa tumindak elek mesti bakal ngunduh elek ngoten mawon. Kulino karo sak padha-padha suwiyah-wiyah sesuk ya mesti digawe suwiyah-wiyah karo sak padha-padha. Ora ketemu sampean ketemu teng anak putu, wapok sampean. Kok sampean patih ora duwe ijazah, gek sampean niku cok keminter, perintah waton perintah ora duwe tatanan. Mulane sampean ku wong tuwa ning ora kajen. Ngoten, sampean karo tangga teparo ya ora tau aruh-aruh, kepara omah dipageri. Nek mboten akur karo tangga tepan niku sama sesuk sampean nak mati ajeng ngeleng dhewe. Pol-pole sing ngene ya meng wong 4. Sing loro gawe jugangan, sing loro gotong. Mana pun tekan kuburan dipendem separuh nang jaba, separuh nang jero. Lah sing nang jaba ben dokot-dokot kiri. Patih kok kaya ngono lho. Mboten iso niku, kudu nggih. Mergo iki perdandanan Sarjokesuma wis dandan manten. Ngono. Walah. Ora urung ya rasida. Wis kowe aja ndisiki nggih. Aja ndisiki kowe iki. Arep paman sekuni kaya ngono kowe anggone nyuwara iki bebasan nganti muntruk pojokan lambe. Arep kowe iki polahe kaya irus golek ampas tok ubek-ubek ora bakal mandi. Niku wae ora nggo irus nggo sendok. Nyendok kowe kuwi ora. Kersane tut wuri marang lakune Sarjokesuma dadi pengiring temanten. Oh, derek mawon. Wurung-wurung wis menengo wae. Sedika, Pak. Kartomarma, Kartodendra Wiwing Sati Saratayu sak pituruting. Tata-tata ngiring penganten tumuju kasatren madu kon. Ngestaken dawuh. Ayo mangkat. Nggih, Man. Kula dereki, Pak.
Ganceng carita Blis kang munggel kami. Pindaning sela blegiti lampahing para sata Kurawa, sela ngarening watu blegiti semut, kaya semut mijil saka ngandhaping sela. Dalidir lampahe nenggih ingkang wenten tepis wiringing praja Dwarawati Raden Harya Setyaki hanganti reki ana pantih Udawa samya kandhek wonten tepis wiringing praja ginem gandha raos mangkono wijiring pangandika ing dereng kawiyos ing lisan siang pantara ratri amung cipta pupulun tan klayan kang kaeksi mila katur kang cundhemani Kakang Patih Udawa wonten paring adhawuh Yayi Setyaki Kakang Patih Udawa dikeparengake nganthi wadyabala sakmetara ya karana dawuh Koko Prabu Bathara Kresna ingkang kalenggan iki Koko Prabu bakal rawuh ana ing Jodipati Yayi apa Kakang Udawa rumaos bingah manah kula jalaran dipun keparengaken nderekaken Gusti kula ing Dwarawati adat ingkang sampun yen badhe jengkar menika kula namung dipun paringaken nderek dumugi tepis wiring negari namung sinareng Yayi Werkudara ingkang badhe mala kramakaken Anggara Antasena kula dipun keparengaken nderek mila kula bingah tanpa karana Yayi iya Kakang Patih Udawa nanging miturut pangantikaning Koko Prabu Bathara Kresna
anggone Anggrantasena bakal palakrama iki bakal ana sandunganing lagu. Mula kang kudu waspada lan ngati-ati. Mbok menawa kang ngremu kempul ambebarungi marang Anggrantasena anggone bakal palakrama kelawan Anggir Janakawati. Mila kula lan Yayi kedah waspada. Iya. Jumangkahang rasa sumbar Lindu bumi konceng Kumalodo kontor katup Mop kang jwala nidi Yai yen mekaten sampun ngantos kedangun swami kula dherekaken tumuju kasatriyan Yudipati. Iya, wadyabala tatanan aja nganti tumindak sakarepe dhewe mundhak antuk jeneng kang ora becik wadyabala Ndrawati. Iya ngesaken dawuh swami kula dherekaken. Ayo Kakang Udawa. Pranggul yuta tandange padha prayitna Kaya saranta wong ing Purawati wah durung adoh lakuku bakal ngombiongi temanten tumuju Madukara ingkang ana ngarepan iki Sedyaki. Iya kepara dasanyata kowe Kakang Kartadenda. Iya. Apa sediamu lah kok kowe nganti wadyabala sikep gegaman mongko dampyak-dampyak ngrangap tumbake kaya jati ngarang payung amruk kaya jamur barat. Sedyaki urung pareng. Ndak malakan yen to aku lan Prawadyabala Ngastina nderekake temanten ngombyongi lan ngiring temanten saka Ngastina bakal lumarep ana ing Madukara. Sediamu nglamar Janakawati bakal didhawuh karo Sarjakesuma. Wah. Yen kaya mangkono kuwi bakal tumindak kang ora becik bakal bubrah marang tataran kang bener. Watak Candala ora ilang wiwit jaman sumana enggo saiki. Lho karmuwi, apa ora ngerti yen Janakawati bakal didhawuh karo Anggrantasena? Pancen wis mangerti ning tak jarak. Merga Sarjakesuma trima ngendhat tali murda yen ora dhawuh karo Janakawati. Mula perkara iki tak dadani Setyaki. Kartadenda. Apa? Mung kari gelem bali apa ora? Lho, karepmu yen kowe gelem bali waras awakmu
tetep wanggone kekadangan nanging bakal mbacut lakumu gak bakal golek dataning perkara kena waton bisa nyempal bau kiwa tengene Setyaki babu babar mowo wani heraku sing tak mati apamu ngemping lorong ginjah pati ngidam terbelo kowe ora gelem seminggat tebak jatamu ramputah getih tak guroni wat ora tinggal loncat pecah siramu Aku awas tanda pun hati aku oh wah hati nah no betul waduh wah hati aku as wah good wah waduh wah Etian aja mlayu
Wes. Wis cimbah biyen. Wah. Wah. Babo. Ya. Wah. Wah. Ya. Aduh. Wah. Wah. Aduh. Wah. Aduh. Tak sawang saka ngaduan kok ketoke Pancakara nggih. Karo sapa? Setyaki. Lho Setyaki. Wadyabala saking Astina kepapak Wadyabala Ndhuwurwati, cucuke Setyaki ngestina kula. Nggih. Kula blakani yen kula ajeng teng Madukara. Sajake Setyaki mboten trima. Kula sak Wadyabala ken bali. Ya ora iso, budget menyang kok kon mulih kepiye? Keterangane barang urung cetha kok mulih-mulih kepiye? Nggih. Lah. Lepat rembakipun kesasar anggen kula Kandha Setyaki dadi Bandayuda. Ki mau nggih. Wah. Juan Setyaki wit riyin duwisek niku mboten wonten wae tenagane. Wah iya saya tua mah mempeng kira. Padhake apa? Mung sayangi siji. Sindenane rampak mau ora dikurke dadi ora gayeng. Mau kur ngono jan. Kuwi sinden nom-nom kuwi kon do nyatheti kuwi. Senggune kok nyinden. Weh aku ki mbiyen nyinden kepiye ta? Agi ajar nyinden wae dibledik karo sing bunang yo ora sida aku. Darani banci. Kowe kalah karo Setyaki, wirangi jagat. Gedhemu karo Setyaki kuwi gedhe kowe. Setyaki iki dedege cendhek. Moko bocah kunting kaya ngono, ora. Awakmu gedhe, gagah ya ora. Ora keting jeluak ya gawean dhewe, kudu menang. Kudu menang. Ora menang karo Setyaki, ngisini sini. Lenggah keco, mang priksani. Kula ajari Setyaki. Manuh.
ora weruh cekake. Hut. Hut. Nyuwun pangestu Kyai. Jiplik 어서 라이 시작이 ayo tamakno wah Edian wah wah ora legane atiku ayo apa-apamu Melayu tuh buat dinci wah Edian nung sopo iya woi iya wah wih oh wih iya apa wih ganti iya wah wih iya apa oi wah wih iya wih wah wih wih wah wih aduh wah mati aku waduh tuh awas awas hai hai iya wih wah wih wah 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 wih wah waduh tulung bisa indo aku nek ora indo malah ngantem aku dhewe